A'udzubillahiminasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Muji syukurun Allah taala bilih kita menika kula lan panjenengan sami nika saged makembal saking ridhon Allah taala wilujeng selamat sedaya mboten enten alangan sedaya menapa sehingga saged hangrawuhi menawi dados kholipun Kanjeng Sunan Katong. Mugi ing dalu punika saged dadosen keberkahan kula lan panjenengan sami sehingga ing wekdal menika saking wekdal sabdanipun beliaunya Bapak Kepala Desa menika Bapak Sukarsono ing dalu menika kula suwuni wekdal paring wekdal sabda kahananipun babaganipun anggenipun angleksanakaken wonten ing tlatah dusun Katong Desa Katong mriki. Mugi menika sampun menika ndadosaken pawartos kula lan panjenengan sami sehingga ing dalem menika anggenipun laksanaken tambah keberkahanipun anggen kita yarah wontenipun Kanjeng Sunan Katong saha kholipun Kanjeng Sunan Katong ing malem Sabtu Pahing. Ngoten nggih. Semoga wekdal panggenan kula aturaken sabda pangintenipun beliaunya Bapak Kepala Desa Sukarsono. Semoga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Kunjuk dumateng sesepuh bini sepuh haji sepuh para haji para kiai khususipun Bapak Camat Kecamatan Toro ingkang tansah kula hormati. Kunjuk dumateng sesepuh bini sepuh kasepuhan Ki Ageng Katong ingkang tansah kula bekteni. Kunjuk dumateng Bapak Babin, Bapak aparat keamanan ingkang sampun rawuh ingkang tansah kula hormati. Kunjuk dumateng sedaya pirawuh, sedaya berziarah baik niku saking wilayah Desa Katong maupun saking wilayah lain ingkang tansah kula tresnani. Saderengipun monggo kula lan panjenengan sedaya kula aturi muji syukur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang dalu menika kula lan panjenengan sedaya tasih pinaringan kesehatan, keselamatan, tuwin kesempatan sehingga kula lan panjenengan sedaya tasih saged ngrawuhi acara Khaul 10 Suro 10 Muharram menika wonten makom Ki Ageng Katong ngoten. Bapak-bapak, ibu-ibu kula lan panjenengan sedaya nggih patut puji syukur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala kanthi ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Salajengipun selawat saha salam monggo kita aturaken dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita tenggo-tenggo menggah syafaatipun milai wonten ngalam donya menika langkung-langkung wonten alam akhirat mangke amin. Bapak-bapak, ibu-ibu sedaya pirawuh ingkang tansah kula hormati, ing dalu menika kula mboten saged sanjang boten saged matur ingkang kathah keranten wekdal sampun dalu acaranipun nggih tasih kathah. Kula namung ngaturaken matur suwun sanget atas kerawuhan Bapak Camat tuwin sedaya pirawuh wonten mriki. Kula atas nama pemerintah Desa Katong ugi kasepuhan Ki Ageng Katong nggih matur suwun sanget atas wekdal ingkang panjenengan
aturaken mriki ingkang jenengan curahke wonten kasepuhan niki kula lan kasepuhan ngaturaken matur suwun sanget bilih wonten penampi utawi penyambutan dalam gedhong menika wonten kekiranganipun wonten kirang traping penggalih panjenengan kula nyuwun pangapunten ingkang kathah-kathah. Akhir kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Beliaunya niku Bapak Kepala Desa ingkang mriki sampun paring pawedhar pangindikan babagan wontenipun ing pemerintahan Desa Katong khususipun ing sidhingipun gedung Astana Renggo wontenipun Panembahan Kanjeng Sunan Katong menika beliaunya sampun maringi piterang saha piwuh kagem sesepuh saha aji sepuh khususipun saking tlatah dusun Katong mriki acara salajengipun menika belinya Bapak Camat kanthi wekdal menika kula suwuni pawedharipun kagem masyarakat Desa Katong khususipun penjara-penjara menika nyuwun dipun paringi wedhar dhumateng beliaunya Bapak Camat. Semoga wekdal saha kula aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang saya hormati para sepuh, kini sepuh, para yai, para ustadz. Yang saya hormati Pak Lurah Katong beserta perangkat. Yang saya hormati para peziarah. Puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang mana hingga saat ini kita masih diberikan kesehatan dan kesempatan sehingga dapat hadir di acara haul Mbah Sunan Katong dalam keadaan sehat walafiat. Salawat serta salam marilah kita sanjungkan kehariban baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad yang telah banyak memberikan keteladanan kepada kita semua sehingga umat Islam pada khususnya dapat keluar dari zaman jahiliyah menuju zaman terang benderang yang sampai saat ini kita nikmati. Dan tentunya apa yang kita nikmati sekarang ini tidak lepas dari perjuangan para leluhur kita, termasuk Mbah Ki Ageng Sunan Katong. Dengan perjuangan beliau dan bala tentaranya ya saat itu saya yakin itu, sehingga kita sekarang ini dapat menghirup udara kemerdekaan. Hanya saja saat ini kadang kalau kita melihat secara nyata ya, tidak hanya di Indonesia, tidak hanya di Katong, tapi di seluruh dunia sekarang ini baru tidak hanya disibukkan tapi diprihatinkan dengan kondisi pandemi COVID-19. Di mana-mana selalu disarankan, bahkan tadi ketika kita masuk makom sudah disediakan sarana cuci tangan, yang paling akhir pakai masker. Sebetulnya banyak makna di balik pandemi COVID ini.
yang tadinya orang tidak banyak melihat alat teknologi HP, sekarang dipaksa untuk mempergunakan alat itu karena awal-awal pandemi banyak kegiatan-kegiatan yang dibatalkan, dibatasi kegiatannya, sehingga mau tidak mau kita mempergunakan teknologi yang ada. Bahkan silaturahim ketika 1 Syawal pun kita saat itu belum diperkenankan untuk berkerumun banyak orang. Itu dikandung maksud agar kita semua terhindar dari wabah pandemi COVID-19. Alhamdulillah, tentunya yang hadir di sini selalu diberikan kesehatan. Ya. Namun demikian, saya ingin mengingatkan pada kita semua, kalau panik janganlah, ya, tidak usah panik, tetapi waspada. Ya. Karena kalau panik nanti malah cara berpikirnya menjadi keliru. Tapi ketika waspada, ya, memang segala sesuatu itu Allah yang menentukan, Tuhan yang menentukan. Tapi yang namanya ikhtiar harus maksimal. Ya. Salah satu cara atau ikhtiar yang harus kita laksanakan di musim pandemi ini, ya kita aturi, kita ikuti protokol kesehatan yang dianjurkan oleh pemerintah. Kenapa kok pemerintah ganti-ganti terhadap pandemi COVID-19? Karena yang namanya kesehatan itu merupakan urusan wajib sebuah negara. Sehingga adalah tidak pernah ada satu negara pun di dunia ini yang tidak menaruh perhatian terhadap pandemi COVID-19. Kalau kita melihat berita, ya, baik itu media cetak maupun media layar TV, ya, bahkan Amerika Serikat saja yang keceluke, ya, negara yang besar, ya, ternyata juga menaruh perhatian besar pula terhadap pandemi COVID-19. Alhamdulillah, Indonesia itu belum separah Amerika. Ya. Harapannya semoga pandemi ini segera berakhir. Nah, salah satu caranya diantaranya ikhtiar lewat batiniah seperti malam hari ini. Nanti kita berdoa bersama, memohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, semoga kita segera dikeluarkan dari masa pandemi COVID-19 sehingga kita dapat beraktivitas sebagaimana semula. Ya. Bapak Ibu yang saya hormati, yang paling akhir saya ingin pesankan bahwa kebiasaan yang sangat baik ini kiranya mari kita uri-uri bersama sehingga ibarat kacang itu tidak lali lanjarane, ya, bahwa kita ini ada karena orang terdahulu kita. Saya yakini Mbah Sunan Katong banyak memberikan mauidhah hasanah yang banyak kepada pengikutnya, yang tentunya pengikutnya secara bertahap memberikan contoh kepada generasi berikutnya, yang pada akhirnya kita juga mewarisi, ya, kearifan beliau dalam kegiatan sehari-hari. Paling tidak ketika kita sering berziarah, ya, itu dapat mengerem emosi kita, ya, keinginan kita. Karena ketika kita berziarah, itu kita telah dihadapkan pada mauidhah yang paling hakiki.
nanti kita akan sama. Ketika sudah seperti itu, sudah tidak ada artinya lagi. Ya. Dengan demikian, sebaiknya pelajaran yang pernah disampaikan oleh pendahulu kita, urip sak madya itu menjadi benar. Ya. Karena urip sak madya itu ya tidak ngonjo-onjo, nanging ya ora kalah karo kancane. Nah, sak madya. Nah, yang Jawi itu paling luwes, ora usah luwes, yang penting cukup. Arep apa-apa cukup, alhamdulillah, itu yang penting. Tapi yang penting lagi cukup disandingi waras wareg. Nah, niku. Alhamdulillah sampai saat ini kita masih di kondisi yang demikian itu. Kita nanti doa bersama, semoga kita semua, masyarakat Grobogan, masyarakat Desa Katong, masyarakat Indonesia pada umumnya segera dihindarkan dari pandemi COVID-19 yang telah lama membelenggu masyarakat kita dalam beraktivitas sehari-hari. Kiranya demikian yang dapat kami sampaikan, kurang lebihnya saya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim, bahwa beliaunya Bapak Camat telah memberikan suatu wejangan atau piweling ya, bahwa kita ini lagi prihatin menghadapi suatu musibah, tidak hanya di Desa Katong tapi di seluruh dunia. Bahkan beliau juga sudah berpesan tadi bahwa kita sebagai masyarakat rakyat Indonesia, khususipun untuk yang tlatah Katong, kita harus menghormati dan merawatnya cagar budaya beliaunya Kanjeng Sunan Katong, bahwa yang bertempat di Desa Katong ini beruntung sekali bahwa masyarakat Katong mereka beliaunya ada seorang wali besar yang dia ada di kampungnya Desa Katong ini. Beliau berpesan agar kita jangan sampai salah berniat atau berdoa, agar kita selalu bertawakal sama Gusti Allah Ta'ala, dan kita bisa mengikuti jejak-jejak beliau, yaitu Kanjeng Sunan Katong, bahwa ada di Desa Katong ini. Dan bahkan beliau tadi juga berpesan bahwa negara adidaya pun bisa lumpuh hanya karena sebuah musibah, hanya kena wong Jawa niku mung gara-gara pilek kowe sing ngelu ora wong negorane tok, sak negorane do ngelu kabeh, ngoten nggih. Ngoten nggih Pak Camat nggih. Mugi-mugi alhamdulillah atas rawuhipun Bapak Camat nika, mugi beliaunya selalu dijaga kesehatannya oleh Allah Ta'ala, dan beliaunya dituntun tugasnya menjadi ringan dan dipermudah, dan khususnya juga beliaunya Bapak Kepala Desa selalu diberi kesehatan atas beliaunya mengemban tugas sebagai Kepala Desa di Desa Katong. Beliaunya sekeluarga selalu diberi kesehatan Allah Ta'ala dan dipermudah urusan tugasnya, dan semua masyarakat Katong diberikan kesejahteraan dan dihindarkan dari penyakit COVID-19 dan penyakit lain-lainnya. Karena saking berkahipun Kanjeng Sunan Katong, balak sing saka etan bali ngetan, sing saka kidul bali ngidul, sing saka kulon bali ngulon, sing saka lor bali ngalor, tandhes ing pepeting jagat sing paling ujung dewi, sehingga musna ilang berkah tumurun ing dalem nika saking syafaatipun Kanjeng Nabi besar Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Acara salajengipun ingkang intim nika belinya yang Suparjo ya nika kapurih katuran paring doa dumateng napa ing dados hajatipun kholipun simbah Panembahan Agung Kanjeng Sunan Katong wonten ing sitinggilipun tlatahipun inggih wonten Katong mriki. Sumangga yang wekdal kula aturi. Matur nuwun wekdal ingkang sampun kaparingaken dumateng kula, ingkang saperlu kagem ngaturaken niat kita sesarengan wonten ing dalu punika. Saderengipun kula ngaturaken niat kita sesarengan mangke langkung rumiyin kula ngaturaken salam
Inggih menika assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wasallim ajmain amma ba'du. Kunjuk dumateng sesepuh pinesepuh ingkang kula hormati, kunjuk dumateng penyanipun Bapak Camat Toroh ingkang kula hormati, kunjuk dumateng bapak-bapak ingkang saking Tritunggal Kecamatan Toroh ingkang kula hormati ugi, kunjuk dumateng Bapak Kepala Desa ingkang sampun saged sami rawuh, khususipun Bapak Kepala Desa Katong ingkang kula hormati ugi, kunjuk dumateng bapak-bapak, ibu-ibu saha para rawuh sedaya ingkang kula hormati. Dene dalu punika Gusti tasih kersa paring rahmat lan nikmat gumelaring alam gesang wonten madyaning bebrayan agung katitik rahayu sagung dumadi tansah kajiwa lan kasarira dumateng panjenengan sami saengga dalu punika panjenengan sami saged rawuh wonten ing pesarian Gedhong Astana Rengga inggih pesarianipun Eyang Ageng Katong kanthi manggih suka rahayu wilujeng slamet boten wonten pambeng setunggal menapa ing pramila sumangga kula dherekaken sembah sungkem serta syukur wonten sadalem Allah Subhanahu wa taala kanthi ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Ugi mboten kesepen rahmat lan salam mugi katur saha kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang saperlu kita tenggo menggah hidayah inayah saha syafaatipun menggah kagem gesang wonten ing bebrayan agung punika ngantos dumugi wonten ing alam dalahan inggih alam akhir mangke. Amin Allahumma amin. Mateng sesepuh saha pinesepuh, bapak-bapak, para ibu-ibu ingkang kula hormati, ewondene dalu punika kaajat kita sesarengan inggih punika sepindah muji syukur wonten dalam Allah Subhanahu wa taala mensyukuri sedaya peparingipun ingkang sampun kaparingaken saha ingkang sampun sami kita tampi sedaya panjenengan sami ingkang saaturan malih nggih menika caos hormat dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagarwa putra saha sahabatipun sedaya khususipun sahabat sekawan nggih punika Abu Bakar, Umar, Utsman saha Ali ugi dipun hormati. Mugi Allah taala kersa paring tetek lahir batin iman Islam dumateng kita sedaya. Ingkang saaturan malih caos hormat wontenipun dinten 7 pekenan gangsal rinten kelawan dalu ugi dipun hormati. Mugi Allah taala kersa nampi sedaya niat kita sarangan mangke. Mugi-mugi sedaya dipun tampi dipun kabulaken dening Allah taala. Ingkang saaturan malih caos hormat Bapak Adam Ibu Kawa ugi dipun pangeti mboten sanes dipun suni sababiyahipun. Mugi-mugi Allah taala kersa paring berkah rezeki ingkang kathah kagem kita sedaya ingkang sampun sami ngempal sumrambah dumateng sedaya masyarakat ingkang wonten ing daerah Katong ngantos dumugi Kecamatan Toroh ngantos dumugi Kabupaten Mlebung ngantos dumugi sak sedaya sedayanipun. Ingkang saaturan malih dalu punika kita sedaya ngawontenaken bancaan ingkang awujud menapa ingkang menika ingkang sampun wonten ingkang saperlu menika kangge mengeti pepengetanipun Eyang Katong ingkang dumawah wulan Muharram wulan Sura tanggal malem sedasa kados dalu punika. Lah mugi-mugi
dalu punika Gusti kersa nampi niat kita serangan mangke. Lah ing pramila sumangga kula dherekaken sami sareng-sareng hamaminta nugrahaning Gusti ingkang Maha Kuwasa mugi-mugi sedaya kala wau dipun tabihaken sedaya balak dipun saketaken dumateng keselamatan kawilujengan karahayon katentreman kesehatan kita sedaya ingkang sampun sami marak suwun dalu punika sumrambah dumateng sedaya keluarganipun ingkang sateran malih mboten sanes Allah taala mugi kersa nampi kajat kita sangan dalu punika ugi mengeti yang katon kang sampun kalampahan punika lah mboten sanes saking kita sedaya sepindah malih mugi-mugi monggo sami sareng-sareng nyuwun dhateng ngarsaning Allah taala sedaya napa menika penyakit ingkang kawastanan corona COVID-19 menika mugi-mugi saged enggal lepas kawi ical saking bumi Nuswantara punika. Nah, mekaten sekedhik anggen kula ngaturaken kajat dalu punika wonten sanes saking kula pribadi mbok bilih wonten kekiranganipun wonten kalempatanipun saking kula mboten sanes nyuwun lumontring sih samudra ing pangaksuma ingkang kathah kangge kula papunten ngatur wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun sanget wekdal menika ageng pawejangipun yang sepuh menika ing Kunjan Astana Renggo Gedhong Kanjeng Sunan Katong. Beliaunya sudah memberikan wejangan-wejangan begitu panjang yang banyak kita sudah kenal. Beliaunya adalah yang menuntun para peziarah yang ada di Katong ini, dan selanjutnya adalah acara dari beliaunya doa Bapak Jonggol Semonggo kula aturaken. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga melaturi ya so kula dherekaken mas amin mugi kanthi doa menika sedaya para pepundhen para luhur saketipun apunten sepunten klepatanipun mugi pun paringaken swarganipun Allah kanthi lubering swarganipun luhur kita saged lumarbena dhateng kita sedaya saged mahanani ketentreman keselamatan samudyanipun. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad sayyidina wal awwalina wa akhirina kulli sahabati rasulillah ajmain walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma naimin hamdan syakirin hamdan yunimah ya rabbana wa khamman bajil karimi wa azim sultani. Allahumma rzuqna mutabidzan salam dohiran wa batinan wa khaulan wa filan wa ta'atan ya ibadatan wa amalan sholihan wa adah. Allahumma anjili rahmatan jamali kubur minnal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya min al awad. Allahumma wa khususon li ruhi yang ageng panembahan Sunan Katong janamu penjenengan ya Allah kula nyuwun mugi berkah sorira penjenengan ya Allah mugi menapa dados panyuwunipun sedaya putu wayah ingkang sami sungkem bekti dhateng ngarsa penyuwun eyang ageng panembahan Sunan Katong kanthi berkah-berkah bareng Katong mugi Allah tansah nyembadani menapa dados panuwunipun sedaya putu wayah lan mugi samudyanipun Gusti ingkang saged menapa ingkang nyembadani panyuwunipun sedaya putu wayah. Mugi-mugi sedaya musibah-musibah saged enggal kesah saking telatah dunia. Mugi-mugi khususipun dunia.
lan akhirat. Mugi slamet ndereng sami kula mboten wonten rupita sengala punapa-punapa. Allahumma ya Allah, jenengan penjenengan ya Allah, kula nyuwun mugi kasembadan, mugi sedaya pemimpin kita tansahipun paringi emut sadar, mugi samudyanipun saged nindakaken kewajibanipun piyambak-piyambak lan mugi kanthi berkah panjenengan yang mugi Allah tansah nyembadani Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma inni as'aluka selamatan fid dinina wa afiatan fil jasadina wa hiyatan fil ilmina wa barakatan fi rijatina wa taubatan qoblal mautina wa rahmatan dal mautina. Allahumma inni alaina fi sakharatil mautina wa najatan minan nari wa afwan hisab. Subhanaka rabbika ajati wa subhan wa salim walhamdulillahi rabbil alamin wa bi barakati suratul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillahirabbil alamin. Sampun katep doa dadapun yang jonggol. Salajengipun menika hanjenggaraken menika hindum sekul ingkang wonten berkahipun ing dalu punika. Mugia ing dalu punika pahargyan ingkang agung punika wonten sitinggilipun Kanjeng Sunan Katong ingkang mapan wonten ing tlatah Desa Katong, Kecamatan Toro, Kabupaten Grobogan, Jawa Tengah, Indonesia, kadunduman berkah selamet menapa ing dados tujuan punika kasembadan. Amin. Semoga dipun laksanaken anggenipun njengkaraken dedhaharan ingkang enten berkahipun menika. Semoga Sekali menau, sekali ramai nak.